kula bikak-bikak. Alhamdulillah lapas dateng mriki halaman 1819 nek jenengan bikak kitab Duratun Nasihin niki wonten dawuh sing ngisor dhewe fasabru mongko utawi sabar alal muharramati ing atase pira-pira barang kang den haramake iku a'lal maratib luweh dhuwur-dhuwure pira-pira pangkat li su'ubati mukhallafatin nafsi krana kangelane nulayane nafsu wa hamliha lan nyangga ing nafsu ala ghairi tabaiha ing atase sakliyane wateke nafsu. Para bapak nek linginanin kula jenengan diparingi dawuh sabar taat, sabar maksiat, sabar musibat. Sakniki enek istilah sabar muharramat. Sabar karo perkara sing diharamke karo Allah Subhanahu wa taala. Wong kok iso sabar, iso ngempet orang lakoni haram, maka pangkate sing paling dhuwur dhewe niki, Pak. Jenengan ngempet orang lakoni haram, ning jenengan oleh pangkat a'lal maratib, pangkat sing paling dhuwur. Kenapa? Li su'ubati mukhallafatin nafsi, krana saking angele napa niku mengendalikan nafsu kula panjenengan sedaya. Dadi sing angel niku nafsu, Pak. Mulane awake dhewe kudu kalingan musuh yang terbesar niku adalah diri kita sendiri. Lah dirine awake dhewe niki sapa? Ya nafsune awake dhewe niki. Nek ngalahne sapa wae gampang. Tapi ngalahne awake dhewe niki angel. Lah angele niki sebab nafsu. Ngalahne nafsune kula jenengan niki sing angel. Ngempet barang haram niku angel. Ketok barang haram awake dhewe orang lakoni niku paling angel dhewe sebab karepe nafsu niku pengin nglakoni. Niku sapa wae. Ora peduli haji, ora peduli ustaz, ora peduli kiai, sapa wae. Sehingga awake dhewe niki kudu berusaha sing tenanan. Piye amre awake dhewe niki orang lakoni barang sing haram.